kirang-kirang ketika panjenengan turunipun saestu menika suatu keistimewaan buat kita semuanya bahwasanya pada malam hari ini Bapak Ketua DPRD Kabupaten Purworejo hadir di tengah-tengah kita semuanya. Tentang tentu terlipun menika suatu kebahagiaan buat kita semuanya. Pramila dumateng Bapak Ketua Dewan paring sesulih paring sambutanipun sak limah nuripun monggo dumateng Bapak Ketua wekdal kawulaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Ingkang kula hormati Bapak Dr. Andes Jaka Hartana beserta keluarga. Yang kami hormati Bapak Haji Suranto, Kepala PUPR Kabupaten Purworejo, ugi Bapak Haji Alim. Saderengipun kula matur kawula atas nama pribadi ugi rencang-rencang fraksi nderek mangayu bagya kagem keluarga besar Bapak Dr. Andes Jaka Hartana ingkang sampun kagungan hajat melaksanakan menikahaken inggih menika Mas Bagus kalian Mbak Cindy. Mugi-mugi pinanganten menika dadosa pinangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang selanjutipun kawula nderek bingah Bapak Dr. Andes Jaka Hartana tesih nguri-uri kabudayan kesenian tradisional ingkang wonten Kabupaten Purworejo. Saderengipun izin nuwun sewu kawula nepangaken kawula tunarya alhamdulillah teng periode menika diparingi amanah dados Ketua DPRD Kabupaten Purworejo. Ingkang selanjutipun tanpa mengurangi rasa kamerdekaan sedaya iki nuwun sewu kesenian manda sekedap niki netepi panyuwunipun Bapak Dr. Andes Jaka Hartana dan nyambut sepatah dua patah kata. Tentunya kita berharap untuk kesenian di Kabupaten Purworejo dilanjutkan. Niki sedikit bocoran, niki kesenian enjing sami nyuwun aspirasi saking Pak Dr. Andes Jaka Hartana. Niki nderek mangke kawula sebagai rencane Pak Jaka Hartana nggih minimal mangke nderek kontribusi boten ketang sekedhik kangge tumbas sabun. Katren nggih. Mungkin namun semanten laksanaken itu ingkang saya aturaken pada lepat ngalapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tatas titis aturipun saking Bapak Ketua DPRD Kabupaten Purworejo ugi paring tali asih dumateng para kanca-kanca rombongan. Putripun lumantar kawula matur ing panuwun tanpa pepindhan mugia dumateng Bapak Suparno tansah dirahirang rahayu lujeng tambah rezekine sing penting Purworejo ayam tentrem gempah limpah loh jinawi. Tepuk tangannya buat Kabupaten Purworejo. Iya yes begitu tambah semangat ya toh tambah semangat bedanya metu ono pidatone ditambahi karo embel-embel luar biasa. Yuk lanjut kembali persembahan dari kami Tridadi Setyo Budaya Bang Tejo.
Menika ekstra saking penari-penari senior taripun klasik. Nah, menipun kanthi swasana ekstra menika kados adat saperipun dipun isi kalian tetembangan utawi jogetan ingkang sampun kalajeng kalian kanca-kanca pranagara. Juga nanti berkolaborasi dengan penari-penari dari Putri, ya. Penari Putra berkolaborasi dengan penari Putri. Nyebar kono-kono sampar sauntara. Jeng tadi, Iya, Mas. iki mendem sing paling lumancos. Oke, cacahe ya, Mas. Wah banget ya. Iki ketake bubar tekan subuh itu. Ora apa-apa. Asih mendem semene kae. Heeh, mumpung gone jembar tur iyo. Iya. Dikasih tembang, Mas. Oke. Ada permintaan mawar kuning. Oh, iya. Alon-alon. Yellow res. Iya, penari putrinya mana yuk? Berkolaborasi dengan penari putra. Sudah cukup Pak kok, Mas. Oh gitu. Iya. Mawar kuning ya, Mas, dados. Oke.
Ayo, sekak yo. Eh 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 Jangan sekali. Ayo, Bisa. Yo. Ya, wes durung iki. Ya bisa ya Mas Bawennya. Yo. Iya. Piye Mbak Dadi? Kotor apik. Wes. Wes. Urung. Wes kok ya. Wes, wes. Wes kok wes lemes, Mas. Nek wes lemes ku wes. Kata-katamu kan lho. Lah kae sing joget wes lemes. Oh, kok. Ah. Iya. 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 Iki arep berarti kok. Urung gelem kok ya. Iya. Aduh,
Yo. Ya sing iki. Anu menobong. Anu menobong. Nah, angkat kene yo. Oiga, oiga, Ya dibantu. Ya. Ayo. Demit saiki lho sing dicokot duit. Ayo. Ya, iki wis anu manobong ya. Nggih, nek ketemu separo. Nggih. Yo cakep nek ora tibane. Nggih, tenunipun saestu tasih kaliyan Sri Dadi Setya Budaya, Mas. Budaya. Nggih. Kanthi suasana ekstra menika tentunipun kajengaken wontenipun hiburan arupi tetembangan. Nggih. Iki bejo kemayangan nggih. Bapak Dr. Andes Jakarta menika dedekote budaya khususipun wonten Kecamatan Kaligesing. Niki angger-angger ana anu mesti sabate karo Pak Joko niki. Ah iya. Mesti Karo wis. sapa kok ya. Dasare Ning wong- iki awake dhewe sing urung sambet lho, Mas. Aku ra. Yo aku ya bejane aku nek nyanyi nang dhuwur dadi ora krebelan ya, Mas. Ora masalah wong rezekimu pamekakan semono. Heeh, sing mawon aku nang isor lho ora ono sing krebeli. Lagi mau iki sibuk. Dirani iki aku nang dhuwur sing isor krebelan aku tak pedhot piye ya. Aku aman ke sibuk. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora masalah. Wah iya Pak ya. Eh, Nah nang isor aku ki wedi kesabet pedang ya. Nah, iki Mas. Mas Pak Joko mereka Ah, pakar seni juga seneng karo seni. Wis Iya.
Wong sing ana sing nang kecamatan Kaligesing mesti dirawuhi. Alhamdulillah. Nek ana wong sambat mesti disegoyong. Nah ini kan. Ini kehebatan dari Mas Jaka ini. Wah, luar biasa. Ya sengake meneh ya Mas. Iya. Yo. Oh, ah, Oya kaki kaki. Oya oya oya. Oya oya oya. Oya oya oya. Kaki. Oya oya oya. Oya oya oya.